Bisa tinggalinnya. Bapaknya panebas dingin kali soalnya anu bayaran kali sih panik. Ngajar rewel ya. Mamam boy wong iki bathuk bolet be praga terus tebasane kapanik kok mene bathuk boy iki. Memang di apa dijaga aja kok si tiba ya wong iki maring sumur tiba ning kaya kowe repot. Kasih nurut ya. Kan nurut namanya Eman ya. Siang ya. Kita siap nanti ya. Ya. Dimen. Tadi balik mana? Diarani tukang sing panebas mrene kok. Ujare pandolan mene bae kok. Enteni bae wis lan kene mbok sudah mene. Ki bocah le njaluk mamamku. Madang-madang bae. Wis ngono bae, Jang. Mam waduh ke. Mam bae, bapak di rumah ada iki kok. Mam. Wes sih dikletak kok, arep gelem. Mam. Hah? Kowe bocah jutna panganan ke bara. Kepengin mangan den no. Durung mangan iki kok. Jutna kowe. Mam. Lah kowe ulah yang kena kowe lah. Mam. Pokoknya jutna. Bocak diomongi terus ngomong boy, petot tadi. Orang tua tuh pusing ngomong apa. Gede-gede, ada anak 10 buang kan. Boleh. Sudah, jeruk mangan-mangan, baik kan. Wah, dek ini anak saya. Bisa ngetok. Mangan TV ya kena gue. Mangan bom ya, bom parah. Makan. Stres udah. Wong dintenteni. Jadi pan mene malah ora mene-mene. Sida lepasna kae kok ora sih. Tenteni piye sawin-win waktu nang sore mana ya anak kayak orang mari-mari wingi tiba ning sumur yang tetake balik maning dong tau wis tak tutup sisa tak kecor sumur ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sap. Yo, sok. Dinten-dinten kok. Emang sih? Amane cepet nemen sih. Lah, wong dari ngomong rikane kon rene. Dinten-dinten awit mau ora teka-teka nyong prana malah pabagan sampean malah jadi sampean men. Iya lebih balik sing sawah mau kan adus dingin sembayang iku kon ngenteni sampean iki ora gelem iki. Kayak ngampurane dong mau ora sida nliki sawah wong ora kober mau terus bayari kasih ada wong sida mulya. Oh, jadi nanti kene kapan? Ya mbok wis sampe njaluke pira? Anu pirang kotak sih? Yang seprapat sih kok sih. Prapat. Iya. Njaluke pira?
Ya sing separah biasanya wis dibayar 3 biasanya tak. Sing wis karo nyong wong lagi murah ya Kang ngampurane. 18 kowe lah. lah wis tak kaya orangnya. Ndak kowe masih boleh bolu. Kasih kasih bener bae kowe. Manyang boleh 18. Yang biasane be wingi be ana sing bayari pas lagi wong lagi butuh namanya 15 primen. Ya. Ke 18 aja karo Rika kowe. Ya sih 20 kowe dikono kuwi aja 18 lah. Murah. Primen ya. 20 sudah tinggal Mulai murah nemen, Bu. sama boleh dia si paling sama anak lah. 20 kok ya. Ya wis lah. Sak ya. Ya salaman no. Kok orang mutungi Ya sing kirim tang iya. Ma. Iya, Pak. Kemene jokong ki. Matang. Iya. Simpan piye nawakna bolet. Kono bapakne njaluke 18. Njaluke ki lho kan lempeng narunge iku keprimen. Berdua. Wis ora apa kayak kenal wetan. Ya, betul. Di kartu kok boleh denyong ora kecewa Kang. Pokoke gede montok men. Temenan. Terus wis coba deleng ya. Iya, esuk ditlalar bae. Monggo, Mas. Bojone sampean. Iya yang ngomong iya, astagfirullah naksir. Ora Ngotok jejak sisan cangkem mengko naksir. Kowe di uyup kowe utange dua anak dia sih Kang. ngene pinem men pro Keprimen. duwe anak siji-sijine kono teh mbara ketek napa pinter. Ane sini keprimen sih gue. Ya ndeleng bae kayone nyonge kaya wis jendek lho. Udah lho. Jendek ngurusi. Tak anake. Bojone wingi curhat dari ngomong Pak keprimen kae bocah apa dibuang bae, buang lah sing loro lah sing luwih iki dibuang lah sing nrima kena. Dibalang nang sumur balik maneh. Penyakit kenapa sih? Empu ditambani maring tukang bayi ya. Anu babarannya orang mari-mari aja mesti keprimen. Mutak-mutak anake Kang. Ya boro-boro mutak-mutak diarani isine badhong gethok madang maning madang nyorep bakak. Bu ya. Umume wong rumah tangga nyong anake bojone ora penyakitan dia madan mending. Beno apa wis kaya kuwe dheweke jawabannya apa? Madang, Pak, madang wis keprilan gunane. Bukan di Kang anak kita. Ya kan jero lah Kak. Turu. Ya turu sih. Dermemel badhok terus lha kok sak donteng wis. Timpani suket gelem ora kaya Kak. Yang melas ada tega Kang wong dibani suket. Ya bukan tuh. Anak kita. Kuwe. Cimuli ngantai. Lah kuwe nggoworene kuwe. Ma. Bara kowe anake ngisi temen sing tamu iki. Dilarang nek kena mana oleh. Ma. Ku bara anake lah. Ushe. Buang yang kena lah. Wis 3 tahun. Yakin dah isin yakin tuh anak kayak gue. Isin na karena tamu si dinum dudu wedange. Gelasnya dikletak apa orang ngeri. Kita dinum orang nawak enggak sampean. Ya punya kan ngomong kok sing ngomong bojone dinum. Wis Kang ya, yang wis bisa urus ya Kang ya. Pisan temen. Wis ngono ya dadi ya. Oh iya wis. Wis ya. Wis 2000 ora apa. Kayak anaknya di mari-mari ya Kang ya. Iya, ora marek buang lah. Wis. Apa? Risik lah. Sudah wis. Masalah bayarannya sebaik. Orang ini kan ora Kang. Sebaiknya udah langsung mari ATM di. Nah ya. Hijau. Ajak lari ya. Oke. Ya, hati-hati ya. Ya. Nabrak ya, punya dewek ya. Ngayang boleh bae 2000. Anake geblek. Kami anak kaya tau. Dan bingung mau tawak na ronge. 18 kaya ngembuk yang ana padine aku. Perlu lagi tempat maning deh. Ma. Ya.
Kenapa? Pengen takon. Masalah bolet gue. Esok kan bocah lah ngasih nomboni. Kan kok enggak bilang dayakan bae wis mari manang sawah jadi. Papa. Mama. Bisa keprimen sih. Ya kayak gue bocah. Wis mah, kan wae durung sih. Wis, tapi mama mbak. Ya, mbak ini menjelek karo wareg ding. Ya to si madang awit wingi, wareg ding piye kelakuane. Bang. Kayak gue. Mani bripil lemu. Wis paham ya? Buang bae bang sing nerima. Gue, nek kan HP ini bukan menang. HP bae HP. HP musikan ya. Musikan. Yuk. Coba lah. Tambah pusing nemen kok. Jalan ya. Jalan ya. Digandang nang tengah dalannya kena mana lah. Musik dia nyala. Musik. Ya. Bisa nyala ya. Wis nyala wis. Musik. Wis. Oni. Ya wis monik wis. Baterainya wis teng we. Ya. Ya mulane dijas dhewe no. Oni. Kan dengar ya. Kan rame kan. Rame monyet kan. Iki kayak gue ya. Makan monyet kayak. Ini bae aman. Cek. Tapi keprimen HP ini dibuang. Kok harus HP u. Cek. Ini bae kan deleng ae kayak. Bocah rame kayak. Anak topeng monyet mendeleng ya. Ya rame ya. Cek. Ya rame. Musik bae HP ini dibuang. Cek. Musik iya musik. Mama musik ya. Besok anteng. Kalau apa ya? Mama kondangan apa ya? Di mama kan kais kondangan. Angan. Ten ya. Bapak. Oh iya, musik. Besok anteng ya. Kondangan apa lo? Set. Yang dinya anteng ya. Ya. Bapak. Ya, kita nak bapak ada anteng. Musik ini. Apa dia baik ya? Di sih. Pangan di sih. Musik unik. Mama, musik Anteng ini. kok, saus musik kan. Anteng keprimen Kita menungso. HP-nya dibuang, aku tak support ntar kene. Kan arisan apa ngomong di sih. Ya kondangan sedap. Terus mana aja suwen. Musik Pak. Sak musik Ini Mama. Pet. Ada musik Mama. Ini Karena mobil lah, tempat nang mobil. Wah, bisa kayak gini. Anak buang atau anak kerja, bang. Manjung ya. anjing Pak. Musik ini Mama. Selamat ya. Wah. Musik Mama. Musik iya sing seneng kon. Nyong sing seneng bos kayak Musik ini. Ya anak di sini bukannya rumah tangga sakinah malah jadi sampah kayak gini. Patengnya kena deh. Merawat temen sih. Antum bakal belok pendem kon. Ya wes wes, menang. Bangka. Wes. Bapak. Musik. Assalamualaikum. Siapa mana? Salam. Bapak musik. Berisik lah. Salam, so, aku urus sabaran temen sih. Oh, mana apa ke? Yang rame-rame ke. Iya ke rombongan kok. Sing endi ke? Yang ternak tadi. Lalu apa nunggu dagangan kok? Oh. Oh iya jago ning. Jago no. Ya. Bapak musik.
apa perlu? Bapak, Mam. Bu. Mam. Oh, segini. Kon ge uripe ya Allah ning uripe jentera embuh kon gawe puyeng. Diparani nek kapan embuh. Embuh, padha kon beli. Sak pokoke sih. Anak gede stres kayak melas kembang kok. Wah, sih. Sini sabar nih. Lu tuane sabar ya. Sabar ora sabar. Tertekan yang mungkin ya. Bojone ora kadon namanya. Bojone rumah. Aku bojone apa ya? Lumayan kan enak. Madang ya ora. Mending lu enggak. Pondok apa? Rusik-rusik temen jagungnya dari pokok kayak tabun. Aku nih cewek. Kayak ini berimen. Tahu kenapa? Nang ngarep jagung om. Jagung kintalan wis garing. Wis dipete apa gending sawah. Wis garing kok. Rumah. Oh, wis dipete. Iya wis Wis kilo apa dulu? Yo wis kali marane tok. Ngopet dong kali. Iya. Ana pirang waring? Yang 10 waring kali. Turun 3 kilo. Turun. Jadi ki bar belum. Lalu kan per kilo piro sekilo? Ya sekilone 2.000 ora apa-apa. Wah, ora dadi om. Pira sih? Yo iki memang tegale 700. Murah berarti. 700 sih ya, 500 lah nyebati 200 perak. Sak kilo ke 500. 500 wis ya. 900 ora gelem om. Kok grekan 500 malah padha Pak ora panggul dewek. Jagung gede-gede. Kata itu masalah gede kata mah didol janggel wong jagunge. Primen gue nyong wanine 500 primen. 900 ya om. Ora dadi om. Si sepira? 500 yang Tegal wis apa 700 yang bingung. Terserah kok tak gelem ya monggo. Gelem ya. Apa wis ya? Dil. Ya Mas. Dil. Ya wis dil ya. Iya. Pas. Kan iki anak sampe ya. Iya anaknya nyong kayak di sini. Kendir apa? Raimor ngomong dijaga kentar-kentir. Ora pas itu banyak kali sih. Sowak. Kon tadi kurang ajar kon. Orang kok. Asa om. Melas om. Masuk kuning nyek maning anak nyong. Kon awas kon pada. Ayo kejadian Kurang ajar nawakna jago jame ning nyek anak penyuwun. Setan. Bang, degan. Ngancam anak kenyong malah kayak setan ya. Nyoba jelas dia anak kayak mutah-mutah kok. Karuan sih. Iya bener ya. Orang lah.